piro-piro 1500 tahun sadurunge Masehi. Ning kono njurono salah sijining Brahmana Agung ing tlatah lembahing gunung Penanggungan. Wong wicaksana kang pinter wasis lan ilmu iki dijenengake Brahmana. Wong ing timur tengah kono ngarani Abraham, Ali Ibrahim. Wong ning kulon kono ngarani Abraham, pimbah-mbahmu kabeh kono. Sarene kowe wis gedhe banget kalablamu tumraping manungsa, bangsa, negara lan sekabehing urip-uripan kang ana njur kowe tak ruwat dadi ayu sulistya ing warna. Apa to le? Iki mau gegandengan karo malam malam remis legi iki ya. Kok njur padha ngumpul ana kene iki adane dodone apa? Lah iki gegandengan karo ulang tahun kutho musim sing tercinta kang saiki dipandhegani karo panjenengane Pak Basir karo ya iku akhire Pak Iwan ya. Iki nganakake acara cilik-cilikan kanggo nuwun. Mula ora ana speaker ana apa-apa. Sing penting mantra lan donga awet. Nuswantara kuwi le sakjane nek mikir-mikir kanthi tenanan kanthi pikiran kang waras, iki wis rada minggo adoh karo cita-cita kemerdekaan nalika samono. Kontran-kontran ini tahun 1944 yes. Kontran-kontran ini tak moto apa keliling para sekolah ini sekolah rakyat zaman yen konco silo kuwi yen kuwi ojo menek sekolah ora sekolah ini ngapain gampang apa gak iji kebuanan yang maesa luruh kebangsaan jadi bocah Kau malam, yang nuswan koro di sekok ini ini melebak, sering ini untuk nanti kau, ini untuk siap.